Aku kira jamu, lek ngiring sing tenan tak gandang sing penak to ah. Aku Gusti, nggih. Aku kira jatuh cinta, cinta. Kali sinten Gusti? Biasa, mbok mudhil lor kono. Cinta kok iki. Awet nah. Jajal sing penak to. Gandang aku suara kaya ngene. Suara kaya ngene lek penak kok. Nggih, nggih. Ayo awet. Awet nah. Aku iku jatuh cinta, aku iku kunang-kunang. Ngene ya. Oh, nggih. Awet siap burung. Heeh, cinta. Nolak colaku. Panggah dak bener nek. Jane lho. Sing penak. Sing mboten bener niku ilate jenengan Gusti. Ilate mungker. Kurane swara penak. Kokean kopi. Kaya kita kurang ya, kita kurang. Kowe ngerti apa ora jane? Napa, Prabu? Lah aku ki jatuh cinta. Aku ki duwe tresno karo bocah, pokoke bocah ayu. Jan ayu. Oh, kuwi. Sinten Prabu? Tok kuwi lho karo kowe. Ngerti apa ora? Ning taman mang to. Ngalas mang. Ya, sing ngalah. Oh, sing ngalas. Ya buntut. Sing ndi kuwi? Ya buntut. Lho, kuwi ketek. Oh, berarti sing listrik. Ah, yo punya. Nggih. Lah terus kepripun iki? Ngene. Wis tenan. Wis Ya kuwi. Lah terus Ceplak Prabu. dene Latarnya melakali. Ya, bak kabeh Yo. iku. ya apa? Wis ngene iki. Aku golek ana bocah kae ya lho. Wis ora apa? Wis, Ayo paham. kita manis. Manis, ya, wis. Ya ono. Wis kita budal. Kongkon rajamu lho. Oh, nggih. Raja gagah iki. Aku tak sing goleki. Oh, iya. Ini Nugroho. Oh, iya. Kowe kasih panen layak. Ya, sangat berkenan. Apa kate? Tunjukkan kamu. Hati-hati. Ya, oke. Duh Gusti, gone ngene iki to. Oh my god. Piye? Sapa iki? Siap, lapor dia. Ya, piye. Pun niki. Nyembah karo raja, nyembah. Iso jane iso. Ngakot gandol untung wis kaya buntut. Lah niki to Gusti. Iki ta. Iki sapa iki? Jenengmu jatuh cinta iki. Lah bocah sebrok kaya ngene iki sapa iki? Masa kok seblok piye? Kayak brungkrung lho. Untune kok tel-tel kok. Apik ta untune? Iki pajangan nang apa? Untune apik kok. Iki utang nggih dengan tentamanan kita. Oh ya, iki lho. Iya. Iya. Security. Lah, Aku ki jatuh tresno kuwi bocah ayu ra kaya gegek ngene. iki ayu lho iki. Gegek ngono kok garene iki. Iki ayu delok nek semok, iya ta? Iya ta? Semok. Model bocah ayu nek Sene. Iki aku bayangan iki. Iya, Lho kok mese sisih iki. Tapi iso kabeh ngene. Lah terus sing ndi to Gusti? Iki. Iki. Bocah sing asik Iki kaya rambute dawa klemis. Klemis kok ndare. kemis ndi? Isir-isir ya lho. Pokoke sing demen aku. Sik, tak diloki. Nah,
Walah. Isine gambar pedal-pedal. Apa mbak aku ya? Sing ndi ya? Kayak mulai lagi. Jajal, iling-ilingen bocah sing kowe sing apik. Loro. Heeh, anu sing model. Enggak, yo. Wah. Sing gede. Podo wis anu yo piye apa wis gak terus iki piye urusane kabeh sing iki? Iki balekno got kono lho. Kono got kono kok Iki mengaruh. Bintang. Rabine Wes dhewe. iki nek. Lah nek kowe aku mau, Bro. Yo aku ki aku kancamu, yo awakmu ae, sing penting awakmu. Aku lah ramane sun-sun ngono ndak apa. Lewat aku kadung. Wes kendang balekne. Ya kabarane dhisik. Oh yo yes, bae yes. Tumbengan Yo. yo. Saya iki moto. Gowo gondo iki ya. Iki godho. Iki totongane godho. Oh iya. Iki gandose juga kan. Oh iya iya. Wes ya. Ayo Reno. Urusane iki. Ayo mulai. Goblok iki. Ngomongi aku lho lagi cetok ngene golek. Goblok iki kok gowo mencol kabeh. Tak melampiaskan ya. Rasa tresnoku iki tak lampiaskan. Ya. Jeng, aku ki tresno tenan lho jeng karo sliramu. Serane wanita liya selain sliramu ki ning atiku jeng. Jeng. Ayo, kok. Iki gendek nek itu kok. Wis iki kok yo ambok. Ayo. Kok mesing iki. Ayo di sisi kewan iki ayo di. Ayo yo, panggah denggeng. Gusti, jaman saya tua, kok yo renek Joko sing nyedek aku. Padahal aku kan pengen berkembang biak. Moga-moga sesuk aku cetok jodohku, pangeran sing bagus, gede dhuwur, dedeg. Ayo, alas ini mbane golek putri. Iki nek. Yen ketok iki. Ya sing iki. Ketok iki. Iya aku Yo sama bojine dasar sama bojine ora sampe. gak salah. Bodine apik. Oh iya. Langsung dirayu. Oh, aku cinta padamu. Nyemplung. Opo iki? Aku sayang karo karo sliramu, Dek. Dek. Ini panggungnya kayak putih gua iki. Jajal, iki jare sisih nang. Tenang. Awas. Enggak sabar aku kesel-kesel. Sik. Iki biasanya nyatek kayak ngene. Model ngene. Yo, sik. Oh, model harus nyatek ngene. Tesen dites. Hoi. Matane dari saka yo anu. Anu. Masalah. Ayo, Selak sepet, selak sepet. ayo. Panggah enek Mas. Kok golek jane opo? Asline sing mau golek iki utuh aku, tapi Gusti putriku. Oh, kowe ndek Gusti Putri. Sing Modelmu koyo ngono kok iso ndek Gusti Gusti putrimu Putri. sing piye? Sing piye? Mesti elek iki. Gusti Putrimu elek. Mas. Oh, ndak, rambut listrik. Listrik. Heeh, listrik. Ya, ayoku. Dasar, Mbak. Iki dah jadi dua. Katanya tunjuk kon nunjukne Gusti Putrine kuwi Ah, ae. Gusti putrimu ning ndi? Ayo. Terus, ya. Ya, terima yo. Yo. Putri. Apa mbak? Aku mau dijak Nek, raja sing
Gawa di dhuwur. Terus Kowe goleki putri sing ayu. golek putri sing ayu. Nggih. Rajane piye kuwi bagus? Rajane bagus gede dhuwur Terus lan ganteng. ganteng. Nggih. Gawanen rene Ban, gawanen rene. Tapi aku mau dicekeli go ning nggon rajane. Awakmu dicekel go ning raja. Iya. Kok ya doyan rajane? Iya, Mbok. Ya ampun. Gawan rene. Yo, tak paranane. Sik. Iya. Ayo, kaki. Iya. Waduh, masuk. Ya iki lho. Iki raja Ban. Aku ki sarep demen karo sliramu. Ya kembang. Kurang romantis. Kembang. Bang. Sebetulnya rayu. Romantis kok, romantis kok. Ya, Jeng. Aku ki tresno karo sliramu. Apa tak tampa iki tresnaku iki ning awakmu. Aku tresno banget to. Ini aku belum dadi bojomu. Tapi duwe siji syaratnya. Apa kuwi syarate? Cepetan. Apa sih cepet? Topengmu cepetan di. Mati aku. Lah aku topan ndi? Lah yo kowe raya asli yo. Apa enek ngene. Iki enggak diliane iki Gusti. Enggak diliane enek yo iki. Iki rupane koyo ngene iki lho. Rupane nang salite. Aku malah. Iki rada dicat titik. Nggih cat air kae. Iki rada dipoles titik wis apik kok iki. Wah, gore iki. Piye iki? Wis ngene, Gusti Prabu. Oh, sik, iki ngene. Kowe iso nampa tresnaku apa ora? Ya, Atasi. Mati aku. Atasi. Piye? Ya wis. Nek Gusti putri enggak gelem nampa. Wis iki digowo Gusti. Mungkin iki judune Gusti Prabu lha yo iki. Ganten saiki. Wis timbangane sampean kecut lho, Bro. Usume musim dingin, Bro, tumpuk, Bro. Pancen wis kok wecut to. Lah iya wis digowo nek wis. Ah, Kok anu, lek wayah anu ya, wayah malam pertama kok lain ditutupi ngono ae nggih kacamata ya to. Apa? ayo. Ngono ya, wis yo. Aku tak nggawa iki Oh, sampean. iku ya. Iki cintaku ya. Oh. Ya, mulai yo iki. Gek. Saya dingin, saya Enak yo iki wis. Malah sodan ya. Urip ngene Gusti. Yo ngene, iki muga-muga awake iki iso sakinah, mawaddah. Ora blok ora. Ya. Iso langgeng. Tempel ke perangko. Bangetan. Bentar mati. Dongan aku ki iso langgeng. Amin. Ya. Amin. Kowe bunga ta? Kowe bunga. Anu ceblok, Dik. Ceblok mungkin aja. Plebene wis ceblok. Aku di bojo. Yo itu kok semene ya. Wis ndebut jangan masak. Aku ki jangan ya. Jangan masuk. Ya bojo kaya ngene. Masuk. Ya wes. Oke. Plebene ndak gawe konoan. Wis ya. Dadah.